Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniatul ridha ta'ala al-Fatihah. Ila Rabbina Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Ila Rabbina Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati al-Qudub Jami'al Maqam wa Ghawthil Azam. Sultan al-Awliya Syahid Hasan al-Syadiri. Al-Fatihah. إلى حضرة المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حضرة القطب شامل المقام إلى حضرة مرشدنا مربي روحنا مولانا الحبيب محمد السيدنا علي بن هاشم خصوصا القطب شامل الملك الإلياس بن يحيى الفاتحة. إلى حضرة النبي مصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حضرة صحيبة الكتاب تنبيه الغافلين شاب الليث نصر بن محمد السمرقند وخصوصا كي اسمه مصطفى أصولهم وفرعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'ana bihi wa bi'ulumihi amadana bi asrarihi wa ata alaina min barakatihi fid darin amin. Qala al-faqih radhiyallahu ta'ala an yanbaghi lil-aqil ay ya'tabira bi hadzal khabar. Qala dawsin al-faqih radhiyallahu ta'ala yang bagi saya ucapkan lil-aqil kedua wong sing berakal apa ya'tabira apa yang ngarap tulodo sapa akil biadal khabari kelawan ikilah informasi atau ikilah hadis wa ya'lam lan ngerti sapa akil bi ana zina kawan sedaya zina malah hayis pertara wong sing urip iku azamul gede-gedene apane dan bandusane minaz zina tinimbang zina mal mayit semertane wong sing mati ayam bagian saya ucap apa ya tubah ini taubat sapa akil taubat dan kawan taubat haqiqatan dan kang temenan ya nasyabah kelas tuane pemuda cacah mau iku lama lima aja semasa ngerti Allah ana taubat yang sunai taubat syab iku hakikatan iku sejati kita temenan terjewas monggo ngapura sinten Allah anu saking syab ayo bagilan saya ucapan takuna ento ana apa taubat iku alamat ganti tetep ing atase kadare dosa. Jadi kesimpulan sama hadis dewi kan jelasno bahwa ana suci wong suci cah nom sing nglakoni dosa. Dene merasa bahwa dosa itu sangat-sangat besar menurut Gusti Allah. Maksudnya dene percaya nek luwih gedhe tinimbang apa wae. Tapi atas dasar niat TKT beliau menjaluk ngepura ning Gusti Allah. TKT beliau taubat ning Gusti Allah. Ya tetap diterima Gusti Allah taubat. Jadi sangka hadis iku musannaf nggae penjelasan yang bagi lil aqil ayata bi hadzal khabar. Dhewe sebagai wong sing berakal, duweni akal sehat, wis seharusnya angen-angen pelajaran apa sing iso diambil. Angen-angen hikmah apa sing bisa diambil saka kejadian iku.
sangka hadis iku apa pelajaran sing iso awake ambil. Wa ya'lamu bi anna zina ma'al hayyi a'zamu dzamban min zina ma'al mayyit. Kudu ngerti bahwa zina itu jelas-jelas haram, jelas-jelas dosa. Ade kudu paham bahwa zina karo wong urip iku dosane luwih gedhe tinimbang zina karo wong sing mati. Ya bolak-balik ya padha-padha dianggep zinane. Padha-padha dosane. Tapi zina kanggo wong urip, zina ning wong urip iku jelas-jelas luwih gedhe tinimbang zina ning wong mati. Ayam bagi ayatu batubatan haqiqatan. Wis seharusnya nek awak dhewe nglakoni dosa, nglakoni salah, nglakoni maksiat sama dunya, nglakoni elek, nglakoni kesalahan ning Gusti Allah. Iku ya aja lali taubat. Mbah kesalahan apa wae, nek awak dhewe gelem taubat, ya tetep diterima taubate kalih Gusti Allah. Dengan catatan taubatan haqiqah. Taubat sing bener-bener taubat. Taubat sing bener-bener tulus oleh taubat. Ora mergo golek pujian. Dan arti memang taubat itu taubat atas dasar getun nglakukan maksiat, atas dasar memang pengen jalur ngapuran Gusti Allah. Bagi ayat itu batubatan liana syabba lama alim Allah Ta'ala anna taubatan haqiqatan tajawazan. Napa engko cah enom iku kok ana cah enom dene nglakoni maksiat, dene taubat terus dene njaluk ngapura istighfar ning Gusti Allah. Terus Gusti Allah iku ngerti bahwa taubate iku bener-bener sejati. Taubate iku bener-bener taubat sing tulus. Tajawazan bakal di ngapura karo Gusti Allah. Jadi ora kabeh taubat iku iso ditampa Gusti Allah. Dalam artian taubatahu haqiqah. Hanya taubat sing tulus kuilah sing bakal ditampa Gusti Allah. Nek tobaté mung sekedar nggo pantes-pantesan, dalam arti orang ngerasa getun, orang ngerasa salah, ya intine sekedar ngakoni ngono tok. Ya berarti aja terlalu berharap di ngapura Gusti Allah, aja terlalu berharap diterima Gusti Allah tobaté. Jadi taubat sing diterima Gusti Allah iku adalah taubat sing tulus, taubatan haqiqatan. Bagi anda kun atau ala qadri dzanbi. Wis mestine jenenge wong nglakoni dosa. Dosane misal dosa cilik. Maka taubat sing dilakoni ya kudu setara intine. Apa maneh nek dosane iku kakean dosa utawa dosane dosa gedhe. Intine antara seseorang njaluk ngapura karo dosa sing dilakoni iku kudu sebanding. Misal selama donya, selama uripe nglakoni dosa terus. Merasa getun tapi sekedar getun tok. Ora ana tekad tenanan untuk taubat. Intinya ora sebanding lah antara taubat karo dosane. Iku ya wis gak seharusnya. Wayang bagian takun atau batu ala qadri dzanbi. Seseorang nek pengen taubat, nek nglakoni taubat, njaluk ngapura Gusti Allah. Iku ya seharusnya kudu sebanding karo kesalahane. Salahane sak pira ya tobaté kudu sak pira. Kesalahane akeh ya taubate ya kudu tenanan. Gimana ngono? Warwiyan Ibnu Abbasin
radhiyallahu anhuma yang qaulihi ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Warwiyan riwayat an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang qaulihi ta'ala inda Allah ta'ala bantu ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladzina eling-eling akeh amanu kang padha iman sapa alladzina sapa ya alladzina tubu taubat sira kabeh ila Allah marang taubat lan taubat nasuhan kang bagus. Gusti Allah dawuh ning Al-Qur'an, he wong sing padha iman. Taubat sira kabeh ning Gusti Allah. Taubat nasuhan, kelan taubat sing bagus. Iki ana critane taubat iku dienggo dolanan. Nek ngrasa ketun karo kesalahane, dene pengen istighfar ning Gusti Allah, pengen njaluk taubat ning Gusti Allah, ya kudu taubat sing tenanan, aja dienggo dolanan. Wala taubatu an-nasuh. Wala dasidan Ibnu Abbas at-taubatu taubat iku an-nasuh kan bagus. An-nadamu iku ketun bil qalbi lan ati wal istighfar lan nyuwun ngapura bil lisan lan lisan. Wal idmar lan nyimpen sejo Allah yang uta yen ora bakal bali ilahi maring taubat abadan dalam selesai. Bahkan Ibnu Abbas ning kene dawuh taubat sing apik iku piye? Taubat sing bener-bener dianggap taubat iku kaya apa? An-nadamu bil qalbi. Syarat yang pertama iso diarani taubat nasuha iku geton atine. Jadi dekne nglakoni entuke dekne nglakoni salah iku digetuni. Wal istighfaru bil lisan, dekne njaluk ngapura. Ora sekedar getun-getun tok, tapi memang njaluk ngapura, njaluk ampunan ning Gusti Allah. Wal idmaru alla yauda ilaihi abadan. Dan dene duwe niatan, dene duwe karep gak bakal baleni iku selawase. Jadi taubatan nasuha iki ana 3 syarat sing harus terpenuhi. Sing pertama dene kudu getun oleh nglakoni salah. Sing kedua dene njaluk ngapura ning Gusti Allah. Dene istighfar ning Gusti Allah lisane. Sing ketiga dene duwe karep, duwe niatan kuat gak bakal baleni iku. Gak bakal baleni maksiat. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam ana qala al-mustaghfir bil lisan al-musirru ala dhunubi kal mustahzi'i bi rabbih wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.